disirek iki nek. Sawah. Kena telu, Mas. Ning Marsa seneng nyambel trasi nek Mami Okta seneng numpak motor. Dadi jaksa kudune sok ngayomi rakyat karo mbrantas korupsi. Lah kok malah dadi rajane koruptor. Mulane bener Pak Maksud kudune dihukum mati. Abang-abang dicokot wedhus sing gawe klambi abang. Budal bagus. Tapi lauk. Ono karo mrene. Penting ayam. Penocok gampang terpengaruh situasi lan keadaan, sing penting memperkuat persatuan lan nek ono beda pendapat ojo dadekno perpecahan, ayo dimusyawarahno secara kekeluargaan. Penocok gampang dipecah belah lan diprovokasi lan diadu. Dadi pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat sing persatuan lan kesatuan ayo diutamakno supaya cek tentrem bangsa lan negara kita. Tapi nek nang Lempung kene aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa. Kaya bengi iki Lempung anakmu sedekah, tajate dulur Lempung kabeh nyuwun berkah. Tak dongakno dusun Lempung ado teko musibah, masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah. Setahun sepisan nganakno sedekah desa, nanggap Budi Wijaya ojo dilalekno. Masya penot nek tarian tak jaluk gak usah ngarsulo, iku sampean anggap aman.
kula kenal Pak Lasdi niki kepala dusune ancen wonge ganteng gedhe wibawane atik peduli seni iku hobine gak gelem korupsi iku sipate mulane Pak Susanto iki sing dadi ketua panitiane sembarang diatur sarwa rapi dadine kawit sore iki kok tak lemahe mulane aku kenal karo wonge saben-saben ana dagelan mesti bisa awet beke lho tadi sabar ya gak apa-apa tak enteni sampai bujang ayo Cak Amrip seneng gak kaya yanggen kula senengane niku iri ambek tangga ana tanggane tuku kulkas atine panas tuku gelang atine melang-melang pemane kapanane tuku ceret ae jare Cak Wanto mencret kakek iri ambek tangga sementing urip niku dinikmati kaya titik gede sementing iso nyukupi rumah tanggane terutama anak-anak isuk sekolah kabeh. Mulane kula dongaaken mantun nanggap Budi Wijaya benjing warga Lempung kabeh seger waras nggih. Rezekine melimpah. Amin. Pencurian merajalela perampokan ada di mana-mana demo boro itu wis biasa setanen rezeki kaum pengacara ono maneh sing dadi perhatian seneng arek wedok malah oleh penolakan akhire nekat diculik lan lanang arek wedok disiksa muncul kasus penyekapan arek wedok sing dadi korban wong tuwa gak trimo gawe laporan polisi langsung ambil tindakan pelaku ditangkap sing wedok oleh miliaran aku dhewe yo tau nasib elek waktu aku gak duwe entek ngamek kurang golek aku disekap tapi guyu lekek-lekek mergo sing nyekap aku jeragan begendek namung semanten kidungan kula menawi lepat gorong karep ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe mulane bener sakniki niku pejabat niku abot sanggane jak
Dinsus niku wayahe berantas korupsi. Malah sakniki beritahe dadi koruptor paling gedhe sak Indonesia. Duweke sapa sing dientekno kaya ngono iku kok ya timbangane ngono dikene nanggap lodruk lak 2 tahun gak entek-entek nggih ya. Kaya wong lempung ngene iki. Ayo tak nyanyi aku, Cak. Kene nadae. Sijine aku bangga balen alen tak pas sijine aku bangga karo kowe gelem nampa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kene kono semangat so. Oh iya, iki jenenge penonton stereo. Sing kene so. Hah? Sing kene. Salam ono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing jawab sawah. Geruduk sore. Geruduk memprek merorene kabeh. Iki mertandakno bahwasane malam hari ini awak dhewe diuji. Diuji sangat diuji, luar biasa Lempung. Halo Lempung. Halo guys. Sase semangat. Lempung luar biasa istimewa. Jos. Tuku tepung kanggone gawe keripik bayam. Cakep. Warga Lempung kabeh tak dongakno uripe adem ayem. Tuku kangkung nang pinggir sumur. Cakep. Warga Lempung muga-muga panjang umur nggih. Tuku tepung disiram banyu panas. Cakep. Kowe warga Lempung, nek diutang tak dongakno kabeh nang cepet lunas. Awa omah. Sing nyamine banter utange akeh. Tuku kangkung diwadahi ranji. Cakep. Warga Lempung mugi-mugi mari nanggap ludruk kabeh iso munggah kaji. Awa omah. Tuku tepung kuta kabeh nang tengah dalan. Bosok wis. Bengi iki main nang Lempung. Muga-muga Pak Polo Lasti munggah nang panggung nyawer dagelan. Awa omah. Di Lasti. Lambemu. Lah apa lambeku so? Palasti iki wong kasun menjadi kasun yang amanah. Kasun amanah. Iya. Luar bijaksana, luar biasa. Iso nglumpukno wong sakmene akeh nang kene bengi-bengi. Alah sak bijak-bijaksana nek rabi tandak. Budal mulai gawano tase. Kon ngawur. Alah. Iku jenenge bukti wujud kesetiaan. Kesetiaan karo sapa? Lho, kesetiaan karo bojone timbang kon. Apa aku? Kon rabi rong dina pegatan. Lho gak apa-apa nyene bojoku gak enak kok ya. Bojo gak enak, carane ngenakno ku lha ya apa? Kon aja ngomong ngono aku iki mang sedih asline kudu nangis so. Tak delok teko jero awakmu munggah kok wis merembek-merembek. Aku ki wedi banget kudu nangis aku. Sedih. Wedi. Oh, kon sedih gampang. Apa? Mencolot kaya arek nduk cangar iku lha wis mari. Mencolot kene ya? Ya. Gak ono banyune aku wis mencolot so. Aku ki sedih ambek tamu. Sedih lapo? Suwe gak tau nang Lempung. Iya. Ono benek 3 tahun. 3 tahun gak nang Lempung. Gak nang Lempung.
Terus saiki toto lempung. Iki mang aku mrene ngereki kancaku so. Kon duwe kanca nduk kene. Iya, gak petuk so. Saking suwene gak Gak petuk. petuk Iki mang gak kepethuk pisan. kabar-kabare arek iku ilang padahal mbak aku kanca pelek yo. Arek iku Arek yo kabare. kancamu pleks. Iya so. Sapa? Sunoto. Dulur-dulur kabeh Apa, kanca-kanca YouTube. Ana apa? Be petuk kancaku Sunoto ya rek. Heeh. Arek ganteng blak-blakan. Ciri-cirine ya apa? Biasanya kayak kopluk putih. Koplokan putih. Hilang arek gak mule-mule. Kudu iku elek. Tadi iku temenan ato. Temenan ya Bek ya. Ya kabeh dulur-dulur sing ndelok nang YouTube, kok menawa ana warga Lempung nang tengah dalan kepethuk, potongane biasane gawe topi kaji. Topian putih. Namine jenenge sapa? Sunoto. Sunoto. Tolong sampean gawa mule. Sampean tutup. Apa guyu iku lho? Nangis so. Wis nangis aku iki so Kok sedih. nangis? Tak ewangi lho supaya bae ketemu arek jadi terno rene. Kon iku karo critane. Apa Wis goleki Sunoto gak petuk. Iya. Iki mang ketuk-petukan mbek mantan pacarku so. Kon duwe pacar nduk kene to? Mantanku biyen Bek nang kene amang ketemu mantanku ya wah gandeng-gandeng bojone. Potonganmu koyo bleke kerupuk kene duwe pacar kon. Atiku lara so ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Akimu lara. Semproten baygon. Bongko. Mesisan. Endi ya gele sapa e? Apa iku 47 iku? Kancamu sing nang kene. Iya, Saiki nduk kene ya nareke. ya mantanku ku Mantan pacarmu. gandeng bojone so. Oh, berarti kon biyen ditolak saiki wis rabi meneh. Iya, Tapi saiki mang areke ndelok. delok so. Melok nduk kene pisan. Melok jarene mang Sapa? Sarah. Sapa? Sarah. Endi areke Sarah? Sar. Ya oh Sar aku biyen kalah soge ambek bojomu Sar. Sarah luwe milih satu man timbang aku. Iku Sarah ta iku? Sarah bojone satu man. Biyen iku ya dagelan satu man. Wong itu mekiti. Apa begitu? Iya iki mang dikongkon angkat tangan sing liyane angkat tangan biasa. Hei. Jenenge Sarah tangane dikenek ngene-ngene. Apa ngene-ngene? Tibake gelange anyar to. Alah-alah gelang iku ya kreditan kok. Sarah iku wis gak sida karo awakmu. Gak situ. Terus marno oleh sapa? Oleh satu man. Oleh satu man. Kon iki lho nang ndi delok ndi dijak ngomong kok. Iku arek-arek bunga-bunga pola las diubah, pola las direne bagak. Gak masalah iku Banyak. langsung transfer nang jero Kok kok nek tenang. isi ae. ayo rene-rene dhewe isi. Iya. Nek gak isi ayo babak. Lho, kon rasane akhirnya gak kuat atine lho muga. Atek kayak titik awas yang di las di. Boten usah repot-repot, Pak. Boten niku napa lho, Pak? Sampun, apa? Matur suwun. Mangko diitung ana jenenge ngene lho ya. Suwen lo. Memang amplop ya kan no. Dikorupsi kaya iki. Kon lapo ndolek ya amplop iki gak perlu amplop. Apa? Sing penting isine. Sepenting isi. Ya iya, nek gawe ngopi adakno. Sarah mang Sare kowe. Dia naik oleh mangan. Kon mangan apa jagung ora Sarah? Untungmu iku lho be copot. Wong atasane untuk pasangan kok. rezeki jodoh pastolan pasti iki apa jare Gusti. Mbok menawa dorong jodohmu gak usah ngersula. Aku gak ngersula. Lempung iki sik akeh. Sik akeh. Iya. Makane aku nang ngene RT 1 kono winginane. Apa? Petuk arek wayu sok. Arep wae. Wayu gang 1 kono RT 1 kono. Gang siji. Iya. Terus kon kenalan. Tak kenalan ambek aku sok. Iya. Winginane aku njaluk WA iki mang tak pareng nang omahe gak ono. Arek ayune nemen. Wah, wayu banget. Kulite. Kulite putih kaya sapi. Loh, koyok sapi sih putih mulus. Putih mulus. Kembange kene. Kembang desa. Saking ayune. Saking ayune. Kon seneng. Wah, seneng asline sok. Arek yo nang kene. Jarene mang rene ngono. Nglumpuk ambek kancane. Nglumpuk mbek kancane. Sapa? Tini. Endi? Ini sing ndi? Iki kok gele ono. Ono Tini nang ngono pokoke. Ini melok delok ah. Jarene Tini rondo ya, Pak ya.
Sampe nek guyu sing banter ngono lho. Hahaha ngono. Rondo ping pira to? Jarene ping 4. Hah? Rondo ping 4 ini. Gak ngono sitin kon iki ngene geleman ta ya apa? Ngawur. Ya saking ngayune Saking wong. ngayu. Iya, pedhot golek maneh oleh pedhot iku sing ngayune wong kok iso lho kok. Ya siku tok berarti golekmu. Tenang kene ngekeki ngekeki hiburan. Tugasmu karo tugasku iki memberi hiburan. Ket mayit kayak hiburan, ket sore kayak hiburan. Iya, wong kene ngerti gak gelem nglalekno budayane. Aji ning diri saka Lati, aji ning raga, saka busana, aji ning awak, saka tumindak. Luhur asore negara saka budaya. Budayane digoceki, mok cek iso luhur ngono lho. nek gak ocel Yo gak ocul, kei lagu-lagu Nek lagu-lagu. sing enak. Kon ngewangi. Ya, Ya, aku nek nyanyi ewangono. nek wangi. Siti Siti Fatimah ya Allah. Prasamu son. Kono aja melok-melok ta. Kok tidak nyanyi kok iso son horek iki lho. Lha karepku ya apa? Gantian ngene lho. Gantian. Aku nyanyi engko sahur manuk. Oh, sawar manuk. Iya, aku nyanyi terus ganti ngono Ya. lho. Sahur manuk ya. Sawar manuk. Siti Siti Fatimah. gantian celuk. Aku dhisik sauten. Jaremu sawar manuk. Lah iya. Siti Fatimah ya Allah. Kok kon saut iki? Jare kok nyaut iso. Siti Fatimah ya Allah. Kon tak idoni lho to. Kene to tak iso ya. Apa? Maksudnya disaut gak ambek tangan, kok celuk Apa? ambek lambe. Nek ngomong ambek lambe. Esuk nyanyi arek iki, Bes. Siti Fatimah ya Allah. Saweger sing suwe gak Kon kaken gembul okta kon. Karepmu apa sih, So? Sore kon. Iya. Maksudku kon niku gandeng ngono lho. Gade kono. Iya. Ngomong Aku iki ering ngono lho. Kering kok. Ya. Ya. Sesuk ya. Ya. Siti Fatimah ya. Arek kocok kon iku. Jare iringno. Ering ngono lho to. Iring ngono. Iya, jampi ngono. Tuh jampi ngono. Iya. Siti Angel melok Fatimah ya. Kon gak tahu dicekoki ya mbak putulane sunat ta kon. Gak tahu. Arek kok dereng maksudnya gantian. Gantian. Iya. Saya Gantianku piye? mari aku ya duet. Duet ta. Terus duet ta kon? Baru. Duet iku sing dipangan nang ilat diri lho. Iku juwet. Hah? Iku juwet. Juwet iku sing nang mangkok 2.500. Iku dawet. Loh, ya apa sih kon niku? Dawet iku sing digawe wedok-wedok iku lho. Iku cawet, Cok. Kan iku ngomong sing temen, Cok. Duduk cawet. Kon kamu mangan. Cawet iku sing dikon Iki kok gak. sing wong metenteng kuwi nang mburi iku. Apa iku? Bener. Cok guyu kok. Lang kene kok guyon sak karepe kancane. Gak Iso kon. gak iso. Hah? Nyanyi kaya aku ngono. Yo. Si Wah. Lapar SD lho kene paling kecolong. SD untungmu meloncat ngono. FPLS. Iki abang kote kelas kakak SD ya. Keteke ndukure SD. Apa? Lho, misore iki 18 plus. Ngono. Yo. Syukur karo misor sih. Beda. Rumangsamu nang kene. Kon aku kan kok macak kaya wong Kote saurin soccer. lho. Kon kaya wong Chinese. cing wong ngene kon. Ngomong mari latihan kungfu. Lho, kungfu. Kungfu. Berarti ana jurus-jurus lho. Ana juruse. Rajal jurus apa? Kungfu ae gak iso. Kon iso kungfu. Besok. Iso. Kapan? Ayo. Pokoke ngene. Jak. Jak. Nah, Jurus apa? Jurus apa? Terus nakal, Pak. Eh? Nakal, Pak. Alah, jurus ngene mbok pamerno aku. Lah, kamu iso Lho, aku jebolane SH.
Oh, apa itu? Sarjana. Wah, tambah ngawur. Yo, jurus sing apik ngene. Apa? Jurus apa itu? Lho, nggulung kabel. Kaya jurusku kon. Kan iso. Wah, mikir kabeh. Ayo. Sudi. Hah? Jurus apa to? PT. Kon nang kene wis pamer jurus to. Yoga re, yoga. Lah karepmu? Awak dhewe lho kene ditekano kan Iya. mensuguhi pertunjukan yang baik. Heeh. Aku mrene kabeh. Delok potongan cak. Apa? Apa? Potongane sidrak ganteng ngene iso nyanyi suarane enak. Wanto mbasi mblekethek ngono tapi deloken uange ombo, suarane jelas enak. Ane aku. Lah potonganmu koyo kuntul karipan ngono kok. Kepengin enak suaramu teko ndi? Aja ndelok prene, delok teko jerone, kemampuane. Oh. Jan mo tan kena kinira. Mbasi praene tapi suarane enak. Suarane enak. Kediri kutane, Dik. Sing Gajah. ayo lagu lagu apa kon? Lagu rock. Lagu rock aja cacak lagu rock. Mbasi lagu kotang aku ya iso. Lagu itu ngomong lho. Lah iki gawe rock e. Wah, rock lagu kok sok. Keras musik keras kan setengah ngomong ngene lho. Rock. Musik keras. Musik keras. Barang ayo. Ayo Mas, rock Mas. 1 2 3 4. Ini kate mutat ayo apa kon niku? Nyanyi kok iso ang tok. Ngecek suara. Kena kan menggok ngomong. 1 2 3 4 siap. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gaspol danga, digaspol danga. Gaspol danga, digaspol danga.
Gaspol dongo Gaspol dongo Gaspol dongo Gaspol dongo Gaspol dongo Gaspol dongo aku ancen elek pangananmu telek yo puas kon manganku telek pantes sampe praenmu yo aku nyene sapiten enak Lho sembarang iku ndelok pawang, ndelok wonge. yo Lah kon dhewe yang ngono kok. Lah teko parianmu dhewe. Lah tukang kebon panganane rawon. aku areke maju pangananku soto aku elek iki untuk intelek Intelek apane opo kamu kok sempronge lampu ngono kok. Sing penting ndelok wonge to. Gaul ya. iya kudu disesuaikan Kon niku bojoku gowasip mari bodho banci ngono mah kon niku lho prasamu koyo loro beling kon. Wong bojo kok didolek nang kancane ya karo. Biasane iki lak ya karo wong iki. Bertiga iki. Bojomu biasane karo aku. Terus Tapi akhir-akhir ini gak tahu ambek aku. Nglempot dhewe areke. repot-repot iku lho. Ngluyur, gak tahu gembul, ngopi gak tahu bareng yo. Gak tahu. bojoku saiki wis endel Rendel. yo Alah kapanane sapa sama lek kono. sapa-sapa ngene ukure ngono warung-warung sing paling Iya. kuning sabone Bojoku nang kono warung takon. Iya. Kurang ajar. Jarene malah aku sampe bojoku gak enak Iya. Ngomong bojoku. Ngomong nang aku tak takoni. Kono kok gak tau mulih lapo. Oh, wis pegel aku mulih. Bojoku saiki ku gak ono polahe. Nang omahe ku wis nek tak rasano koyo gedebok. Adem. anyep Anjane tak gawe ngono. Karo ngomong iku jarene ngene, gak nek iku karo bojomu kuwi sik es batu sak balo. Dadi cek anyep koyo gedebok. Bojomu kon es batu. Iya. Loh, gak terima gati. Besok mengkeret kari ndase tok goblok. Ngawur. Menen ben iku mangane kon gawe apa lah sing liya. Sering ndelok film. Heeh. Kartun. Aja ta main jari kon kok uber-uberan terus. Kon ndelok SpongeBob ae. Iya, lak iso nyedot ngono. Ya, berubur sing jelas bojomu saiki wis gak arep karo Peno. Pokok krungu-krungu dilungkas, Peno kate dipegat. betul Apa? betul sampean sing dipegat Aku kate dipegat. Gak apa-apa. sampean sing dipegat lho ambek bojone Kok gak apa-apa? Lho, tuwek-tuweke klopo, Dik? Tambah tuwek, tambah akeh santene. Lho iya. Ya mesti ana karepe wong dik mang wis ngomong ambek Peno blenger kok. Wis gak kedukon ndelok Peno nang omahku dhewe wis kaya gak kepingin mulih lho, karepe kepingin ndolek gendaan sing sugih. Betul. Polahe krungu-krungu mari iki kate nyalon lurah wonge. aku dikandani ngono iki yo arek sing sugih Kan foto bondo gede. Lho jelas kurang asem. Wika lho jojo Bojoku sampe koyo ngono berarti nang aku nek ngono. ya aku diajari kok tambahan ngono sampe mangan takok dikandani kok tambah muring-muring lho Ya mari nek kancen nak. Ngajari bojoku kan aku kan bojoku sampe ngono. lho ya apa iki cerita Sampe kok menengae. lah ya loro Sampai tak bukti
ikan. Anjene yo bojomu saiki kaya ngono. Lho ayo, engko nek sampe omonge bojomu itu tidak sesuai. Apa itu? Lho, jagung bakarane. Lho iya, Tanggung perkarane. sampe petuk paten ndak? Paten ono. Kok nek nanti? Petuk bojomu. Nek perlu bojomu, Lah, jone nanti. nang yo kene. Jo, Golekane sik. jo dolekno. Ayo tren ae. Bapak, aku mbek bayan niku aku mangkel aku. Masuk nek jenenge iso. Kan. Baik itu jenenge. Lah aku 3 tahun gak dikei BLT lho. Wis miskin lah. Wis gak ngreken babah, sing penting babah rumah tangga ya ancur lah yo wis. Hah? Oke, ngene ku ana sing luwih Oh cek kapok, cek ero. Ya iya, mangkel atimu ya. mangkel. Lah kon dikei ta gak? Aku. Iya. Lah gak dikei kok. Diajar pisan ae. Pokoke saiki wis tak jojo oleh anteng-anteng kowe. Aja oleh enak-enak dadi pejabat. Kudu dipres Pres. supaya kebijakane Iya. Kok nek gak ketemu apa bisa. Ya bapak bojone sik ayu kok. Lah, lha sapa sing gak gelem? Lah, lumayan rek. Kok nek dijak ndolek iwak iku. Ana blombang cemplungno blem. Biur. Siwak mumbul dhewe pisan. Kok kira aku ku apa? Kok kira aku wanita murah? Sabar. Sabar. Sabar, susuku mlingsi. Oh, wis tak omongi kon. Siji-siji aku gak bakalan wedi. Arek 6 arek 6. Iya. Rontak aku aja nih. Arek siji 20.000. Aja arek 6, arek 20 sisan. karuan mesti sanola kita Matamu aku tuku betadin goblok. Sabar, Matamu kok. kon delok potongan koyo kene mbok celokem kon sini. Potongane kaya giras Ngawur rek kon niku. Iki pantes dicelok apa lho, Ngene lho Pak Bu. Rambutnya kayak giras iki perapatan damaian. Rambutnya mereka obong lho ya. Iku kena temen. Kok teke ngelu. Gak usah kon ngerayu aku. Aku teko luar negara. Luar negeri ngono lho. Kono aja ngerayu aku. Kali pantau Murdi. Aku saiki sombong, aku mari operasi teko luar negara. Teko luar negara. Kon operasi opo? Iki lho. Sekolamu mesre ya? Saking kepingine aku dadi wedok, Cak. Oh, kon Transgender. lanang kepengin dadi wedok temen. Heeh. Transgender iku kan basa Inggris. Bahasa operasi. Basane lempung transjembel. Bahasa operasi kon dene. Lapo? Belum golek kesapian. Lapo? Temen remus gak mesti nang dhewe. Tak operasi Cak, wong wek iki wis ngisi-ngisi ini. Mulai sunat yo gak tau kanggo. Kon kepengin Totalitas. Kon tau sunat gak? Tahu. Aku di boys apa tuh sunat apa sing gak sadar iku lho. Bios. Iya, di bios. Jare wedok sunat. Terus gara-gara sunat iku aku dadi wedok. Kok ngepoki. Katut sandok-ndoke. Terus kenarmu ya opo? Wis tak entekno kabeh. Blas. Kon operasi. Nang Hongkong. Kon sebelah sawen gini kok. Lempung ngetan titik kono lho. Pinggire Oh nang Hongkong. Hongkong. Sing operasi kon jenenge dokter sapa? Lu Hoise. Gak kena dibaleni mana. Hasilnya apik. Aku toko ndukur mau nek iruku pesek dadi mbangir. Berhasil. Iya, irunge boleh bangir. Iya. Tambah gede. Pak Joko, iya. Lho, untumu yang melok bangir ta? Kok kira aku gayor ngono ta? Langsung
Brasil. Susu. Kon nang kono dioperasi apa ae? Erung susu ambek kabilator iki. Iki operasi. Iki lancang. Kon dioperasi ndukur dadi. Iki tadi api. Dari Sok maune mo. cilik kaya merica, Saiki mentek. kaya Pak Poci yen Pak yang asli. Dudu iku. Kok gak tau nang Surabaya to apa? Lagune kang ngono. Ana keliling rombongan. Tile Pak, tile yang asli. Ah. Cien Pak Pone Banji. Gak ngono sing sak roku ku lagune. Ya apa? Tahu bulat digoreng dadi. Wis dadi apik cak susu kita. Wes operasine jelas. Wah langsung diketek. Din Srit. apik. Hasilnya apa? Dikai kocok. Dikongkon dodok. Alhamdulillah. Kon delok miring ini harga sini. Dadi sok mesem mbek kaya cangkeme bedes. Berarti wis berhasil. Berhasil. Kon wedok temen saiki. Aku wong sugih aja cema-cema sithik aku. Kak bayi kon cema-cema. Kak bayi. Kowe tak kandhani to. Awakmu suwe nang luar negara, ya nang kampung kene awakmu. Aja cema-cema ngaji. Sekarang kene negara tutup. Tok. Mricone katut iku lho. Apa tuh kabar? Kon krungu kabar ta enggak? Kabar apa kok yen tak ngasapi? Nang Lempung wis santer beritae. Apa? Wis Nek Okta iku tukang rusak rumah tangga orang. betul. Singkatannya apa jenenge? Pakolar. Ah, pelakor. Pelikor. Pelakor. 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 Pelakor ku wedok. Nek Nek aku duduk lha apa? pelikor. Kon pelakor kon. Hei, Pelakor. sing ngomong ku sapa? Lho, Jangan-jangan kon sing ngomong tak suwek cangkemmu kok. gendeng aku jan aku nek gak ro dhewe lha apa aku ngomong. Kon sing ngomong. Kon sing ngomong kon. Wis omong kok aku gak ngandani kok. Aku dadi pelakor. Arek cilik sampai wong tuwek mbok Lempung wis ero kabeh nek kon tukang rusak rumah tangga iku. Sing tak gendak, sing tak senengi sapa kok ngarani aku pelakor? Lho, dudu wong liya. Gek ngomong le. Ngene lho ngomong le. Sapa sing digendakne? Sing warusan rumah tanggane wis ngomong iku, rumah tanggae Taji. Sapa? Taji. Taji yo. Wong kaya kresekan keting ngono kabeh tak rusak rumah tanggane. Lho umume ngono tapi wis Aduh. tukaran bojone gara-gara awakmu. Ketemu pirang perkara aku seneng ambek Taji. Kon gak sambung narik. Munafik. Aku nyek gak duwe apa pik ngono. Iya ta. Kenek omonganmu tak bertanggungjawab. Lho wis ero. Jelasane rumah tanggae rusak jare gara-gara kon. Ate pegatan barang iki. Pokoknya dari aku. Iya. Loh, mati gak kena tangane wong liya bayan iki. Tanganku dhewe. Ayo mikir kon. Tak sumbarane. Ya. Sumbare sing kereng. Ya apa? Ayo ta joy. Ya apa? Ayo ta joy. Bayan tajoy. Suara wedok goblok. Bayan tajoy. Nah, Mek moring-moring ya lanang goblok. apa peten dadi wedok. Bayan tajoy. Kecil kurang cilik. Hah? Kurang cilik. Kurang cilik. Mikir kan. Tak sumbarane. Bayan tajoy. Asu. Kono cek ngarai ngamun ya. Reputasiku elek perkara-perkara gara gosip iki. Nyataan. Wis. Mikira, enten ana ngamu Okta. Ya. Bayan taje. Aku disembranakno. Ana bukti ana saksi kok ya Cak sing ngomong. Kali rasa panto. Tak ajar tak pateni saiki. Encan ana. Iya.
Wis kobong. Jejeran temen lho Wis dadi. Lho gak masalah. Sing dintene kene iki. rame lho ki. Kapan maneh tadi cekak ngene cek sadar. Nek kampung sampe diobong ya obong. Lho ya apa untuk awak dhewe. Awak kan cuma ngomong. Gak oleh kowe. Lah apa gak oleh iku? Gak masalah, tanggung aku engko. Ngono ah. Yo. Pokoke kon kudu ngewangi lho ya. Kan. Cie. Bayar. Cie. Cie. Aku nyengsus. Ya saya wong-wong ku nyengsus. Lu omah-omah. Saiki osum. Kamu piro sepedamu piro kan ngono? Bener. Ya sawamu obot kan ciut. Ya. Lah saku nyengsus ki sing kaumbo. Lho, Opo nyengsus badane menungso. badane menungso mbok sisikane bagai balungan ta yo. Ora apa nyensus badan. Lho iku penting lho ya. Penting iku timbangane donya. Nek saiki umume ku wong nyensus digawe gedhekno pajak, digawe bayar pajak. Itu jelas. Kulkas dihitung sembarang dihitung. Sembarang dihitung akhir-akhirnya pajak dinaikkan. Iki saya aja tutup tekil. Ilmu lapono. Dilane. Dan tak iki aku goleki sing mengkelung Jawa. Lah aku kari turu, pae lapo selam jalan. Kelas awak kanca. Awak ngipi yo. Sapa iki? Sapa? Rasa. Oh. Tangan. Waduh, sudah loro. Wah, cocok kaya menungso. Oh. Buktekno menungso apa gak? Sukses iki yo. Ngene cara Sukses kuwi saiki to. Kote. Kote, kemana iki? Kote ala iki yo. Mereka setor nang kuburan. Satu sudah. masuk gak sih? Masuk. Asli menungso. Asli. Kali. Dorong. Sekel. Apa? 75. Masuk. Tarik situ. Apa? Loh, lah ya itu diukur. Yang penting. 10 cm. Wih, dua wae so. Gale. Aku. Mana sih? Kan. 30. Oh, kurang 5. Mana nyiri obokku. Tangan begini. Loh, ini penting. Mana tak setorno. Taruh rumah sakit. Loh. Padha wis. Cocok lumrahe menungso. Ya. Bocano. Oh, padha. Padha karo salam. Iki. Ada. Oh, tunggu demek. Tak baca ngene lho. Gerak. Ayo angel nek usul kok oyok-oyok. Jare digerakno. Atur. Kuwi 10 cm. Oh, 10 cm. Tancap. Ah, iki. Oh. Kurang. Alah, 3 cm. 3 cm. Kurang sih to. Kurang iki kudu menungso iki. Apa? Sing situ. Terdial. Yo. 3 cm tadi. Yo kok si temen ta? Temen piye iki temen kok? Gopeng tenan kok temen. Alah, ada kurang. Kok arek-arek Mang Loji. 40 cm kerdel. Kok arek-arek Mang api-api. Karuan apa elek kok. Kari situ. Jaga. Rono lho.
masih cilik tapi endel. Lah, dia apa ya gak rasa. So, Apa? ngono kan luwe. Heeh. Iku luwe. Iya. Pakai tok kene. Sik ta. Ngono iku mangkate ge opo? Lah iya kena ngukur aku, ngukur Gale, ngukur Wanto. Kanggo apa? Iki nyensus. Yang sus. Saiki kan banyak penyakit. Heeh, iya iya. Penyakit apa? AIDS. Aib, oh iya iya. Ya HIV ya. Itu tidak boleh anu obatku tidak boleh ditular-tular loh. Jangan sampai menular. Nah, jangan sampai menular, harus ada tempatnya sendiri. Perlunya apa? Iya, iya, iya. Mbok. Kacau. Lo terus marun aku diukur ambek bukti ya kan lo. diukur ambek arek iki maksudmu apa digawe apa? Yo, iki nek endek, tangane endek berarti kena penyakit abung. Ayo, Kesan tapi lho. aja gumbul manto. Ojo gombol aku kan. Ket meneh aja gombol. Ayo, aku salah. Aku kok gak, aku ora iso. Ora iso. Kok bayan gale diukur, tak ukur-ukur dhewe. Pernah catet kabeh. Tak catet wis. Iki meneh ya. Nek Pak Dokter sudah dikontrol dengan Bapak Bayu tadi. Oh, sudah Pak Dokter. Dokter iku umume tensi. Loh, aku gak nganggo tensi kok nganggo meteran. Iya opo? Lah iya, awakmu tak ukur tanganmu kira berarti nek ndek gak nyukupi syarat kena air. Makanya kamu harus menjaga dirimu sendiri. Kalau ada wanita yang cantik, jangan diutik-utik. Contohnya anak sapa? Saya. Wis gak ngurus, awakmu man digale bojomu. Apa? Gale bojomu. Kenapa? Entenono nang kene kok digawano panganan enak senengan. Oh iya. Bojomu masakno enak-enak. Oh, jelas pinter masak. Bojomu pesen nang aku. Iya. Nek kepethuk Kaji Mas, tolong ojo nanti. Aku suruh mbek kene engko tak paran nanti rene, tak kirim panganan. Iki. Kok penjajah ta? Hah? Wong manono aji titik aji. Wah. Kancane kok. Ya wis tau man kowe ae. Saiki kene kok tak bagi. Apa? Salam. Apa? Bagi apa? Tak bagi. Ora aku dikirim bojoku. Hmm. Kon bengok. Oh. Berarti tak kayak sak puluhan. Oe sak puluhan. Sak puluhan. Gale. Oi. Setengah puluhan. Rau. Sak upo. Ya, sak puluhan. Ya aku matur nuwun. Wis kena wis gelem nglaksanakno kewajiban kena. Iso no. Saiki kari peno ae tolong ya. Tolong temen sampean aja nanti-nanti. Pak. Entan-entan nduk kene. Ya kemarin iki nyensus Yumi ya. Yumi. Yumi. Aja Yumi. Sapa? Sarah lho kuwi. Lah cara kene murah ra cecep. Murah. Wis ya. Ya wis oke. Entan kene lho. Heeh. Aja nek ngali ngali gipeng kon. Karek setengah hari sudah pensiun. Setengah hari gak pensiun lagi aku gak golek duit. Apa tak kisahmu? Gak peduli. Pajak wayahe banon 100 suwidak tak gietno ae. 3.000. Loh, tau medun. Iki guna iki. Kurang 50.000. Tak apa. Yo nek terus penduduk Nyensus penduduk iki jam piro? Hah? Iki jam piro? Loh, sak jam-jame delok wonge nek tur gak yo. Kene iki sawangane nang sopan Pak Wong. Terus Lah mari ngono ya. Kate tangi ya tak enteni ae. enteni ku sampe karo bengi-bengi ngene iki. Ya Ya oleh aku budal ke tisu. Iki jam piro, Cak? Loh, menjadi bayan itu tugasnya 24 jam. Babak. 24 jam itu yang delok-delok. Ini Aduh.
Tapi ya bayang nek ditutuki biasa iki lho. Urusane bayang-bayang aku iki bojomu. Aku berhak takok. Ngerti gak? Takok kan wis tak duduro kaya ngono juga ora paham. Wong wedok wis gone do pawon, gak usah ngurusi masalah. Jadi ayan iki. Gak usah ngurusi. Nek wong lanang dirasani wong-wong kampung, wong wedok krungu apa wong wedok gak mangkel? Oh biasa Pak Wong wedok endi? biasa. Pamangku salah bener dirasani karo pendu. Jam piro? Iki jam piro? Jam 1. Jam 1. Terus awakmu ngekeki santunan sapa tak takoni? Keterno nang sapa? Iki jam 1. Roh jam. Kocok jam iku kudu ditakokno. Jam di jam. Ini kate gempuk. Ya aku gak gempok. Wong gorong salah. Aku ki lho ya jange juga. Wis ora jane gugah. Tapi delok-delok sing kok gugah iku sapa? Lah apa sing kok gugah rondo-rondo? Lah rodo gane sing ngekeki ya bener tak gugah. Lah kok tak kei duwe aku dijoli keri-kerian. Balen apa? Balen apa? Kok karang dino iki aku menang. Nah, kok cetak. Oke, Jelas to. jelasno. Kontrol nuntut masalah curiga semacam itu. Terus gimana dong? Lu gimana lu? Ojo bahasa Indonesia, gak nutut. Gak nonton gimana? Saya ini orang Indonesia, harus bisa bahasa Indonesia. Tidak bisa kok sawangannya. Kowe ngomong apa? Aku sebagai bojo gak ngerti. Ya, tak rungokne. Rungokno goblokmu Ji. Ya, goblok ya baba. Rungokno ya. Rungokno kopengmu. Cilekno kopengmu. Tuh. Oh, bojo akeh wong dadi pamong kok jiwe. Aku wis ngerti awakmu dadi pamong. Awakmu duwe jabatan kurang pirang dino. Alah, kurang setengah hari sudah pensiun. Lah nek aku gak golek duit nang ada penduduk, sing tak gawe sangu ki opo? Itu bener. Ya bener. Bener kanggomu. Iku menyukupi ekonomimu dan saya. Anggen aku seneng kok ingoni duit ngono kuwi. Lelelele. Anggen aku seneng. Kok gitu? Aku dadi wong wedok, luwe isin nek bojoku korupsi ngakoni gak bener. Kudune koyo awak niku katene nyalakno lurah dadi perangkat iku kudune sing bener. Siji, Apa? kudu iso blusukan nang gone masyarakat. Endi masyarakat yang membutuhkan dan mana yang tidak? Mana masyarakat yang membutuhkan bantuan? Endi sing perlu dibedah rumah? Endi perlu sing oleh sembako? Aja sing kok kei sembako iku keluargamu dhewe. Wong sing kok senengi kok kei sembako, kok kei bantuan. Tapi wong sing gak kok senengi kok col. Kon kok ngono-ngono lho ya. Aja kok mending ngono piye? Aku jek nyalon lurah lho ya. Lho wis paham. Dikarenakan awakku kate nyalokno lurah iku kudune sing bener. Masih dhuwitku juta-jutaan miliatan. Tanpa masyarakat kon gak ngarah dadi lurah. Ngerti gak? Kayak ngene. Oh, ora ambil kok. Oh. Ora ambil kok. Oh, kok dari nanti kok. Kayak ngene. Kayak ngene. Apa? Wis, awakmu gak usah melok-melok urusan iku. Bah, bolongku dhewe tak kei. Bah, gak awakmu gak usah ikut campur. Gak usah ikut campur piye, Cak? Sampeyan iku enek tibone nduk dalan, ana kecekluke nduk dalan, go embong. Iku tetep masyarakat, tetep menungso. Lah tetep butuhno menungso. Ngerti gak? Ora usah iku dibahas. Sing penting awakmu aku dadi lurah, diceluk lurah, dadi bayan, celuk bayan, dadi carik, celuk gure. Beres sih lho. Mangula. Nek dodol ku omahe nduk kula ku nduk etan. Oh, ya wong. Ayo, macam Bayu. Ye, dan wong iki kaya polong ngene iki lho. Alah, aku tak oke.
Yo wis aku dikai 100. Oleh cicok gurang. Boleh siapa? Boleh siapa? Bojone siapa? Bojomu? Kerokot itu lu. Dadi penduduk nakal gani. Pas ya aku kok tambah ganteng. Gak iso. Gandengan penuh timbangane iku mau ya. Tetap sumpah gitu. Ora iso. Aku iku mau gak gelem. Aku cinta sama Cak. Dak, Apa? aku gak kelarang sama gendaan. Masih nggawa wong wedok 20 renteng aku gak masalah. Tapi aja sekali-sekali gendaan karo banci, Gak ono wong wedok liya. Kadanono. Banciku seret ngono. Kadanono. Seret apa? Seret bunggone Iso nyokot-nyokot. nyokot-nyokot karo wetamu. Nyokot-nyokot. Lho Cak, sampean aku nang Malaysia, sampe nang Indonesia, bendino teleponan, bendino ya tak kirimi, tak transfer setidaknya 200.000 per hari. Ngakune sampean itu gak. Lho, kainku kok padha mek iki tak tukono tiba-tiba digawe pembantumu. Ngomong apa? Aku membantumu. Ngomong aku membantu. Kurang ajar kok. Apa sebabnya? Iki lah duit ya, miliar. Terus, Lah, iki tak rayu duit ranggonku gawe ngedek adem urang. Mau aku nek dikembangno. gak bisa. Aku gak mau jodoh iki. Cuk, sing kok tampek iki cuk lapo aku. Lah kok aku sing kurang ajar apa aku sing godho bojoku? Lah lapo informasine jane bojone matek dicucuk PT. Iki lho ngomong. Ngono. Sampeyan ngaku gak duwe bojo. Atau aku mulai teko Malaysia gawakno. Saem lho iki. Saem. Ini iki piye? Sing kene gawamu, asuran tanpa bojo. Saem. Sarwane kok gak gelem aku mulai. Aja. Menenge Kowe kok tombol. Kowe iki menenge ta, jaluk duit gampang pokok anggap pernah cinta anggap Oh, sayang. aku sayang padamu, aku cinta padamu. Iki mas batangan didol ojo maneh digawe bayari utangmu digawe nukokno penduduk desa kene sawah situ-situ. piye? Iki ngono. Iya. Yo, Mas batangan. Ayo, pilih dikon, pilih aku apa iko? Wes, pilih karo-karone. Oh, gak iso. Ya, kon milih iku terserah. Nah, aku mulai. Aja. Ta. Kok to sih? Wes, tadi batangane golene tak gole. Oh iya, Cak. Berarti milih aku. Iya, tak pilih. Ambung dhisik. Gak. Ya wis. Gak ya, gak. Boleh.
sono. Aduh, Cak. Kowe enak, Cak. Enak ya? Enak. Wong tak tabok. Kok njaluk Mas batangan Iya. sih? Njaluk Mas Batangan batangan. Mas, oh, Kok batangan. iki batangan. Aku mau bujui. Jane Mas batangan apa duwe sak sego. Cak. Mas batangan ini ngene lho. Kene bidang kok. Oh, njaluk duwe sak Pape. Nek Mas batangan tahun 2026 itu ngene iki. Oh, itu kok tau waktu. Oh, njaluk duwe sak kebok Mas batangan mari. Kok njaluk rayu. Ancur kowe iki. Ayo kok pilih iki kok. Aku entek-entekan ambek kon. Ayo. Kenano iki? Tak tonyo bongko kon. Ora cocok sampe bojo. Nek gak cocok ya enggak. Maksudnya meteran kok. Ini gemeter awakmu. Kowe gaya apa? Tak setorno nang kuburan. Ayo. Ojo mriki satu. Aku turu entek akeh ternyata kok jek duwe bojo lho iki. Kon iso rabi ambek aku bojomu racunan dhisik. Kapan perkara itu? Kapan? Bojoku tak oleh ning mbokne. Olehno saiki. Weh. Rabi yo aku. Iya, weh. Gak mati krek tanganku. Ojo saya. Aku atek. Wes, sakine sayang. Lo gak iso. Kon iki kira ambek aku kok. Nek aku kon kerja bojoku aku turu entek akeh. Aku di tanah gelut. Gelap. Aku tanah gelut. Oh, gak wedi perkara ambek kon ya. Aku gelut. Gelut ayo. Aku gelut. Gelut. Yo. Ayo. Kon masih wedok cek ombo ajang aku. Aku yo gak wedi. Wasit. Iki lho. Aku ora ana sing tak medeni karo awakmu. Apa meneh? Perkara bojo tak belani sampe. Oke. Baleno duitku. Baleno duitku. Langsung ketawa. Iya. Rasane ya apa sih? Rasane apa? Iku mang. Dilangkahi ngono mang lho. Ah, tak ketok belas. Ah, bune kaya kuningan. Kirimane maneh. Kiriman apa kan diatep ya kan, Dok? Tak terima aku Cak. Apa? Dibujui aku toro entek akeh. Jare aku minta keluargamu ketemu pirang perkara aku minta kon. Apa ae? Ya. Ya, udah. Sikil. Das. Macam sikil. Aku gak terima perkara iki. Jare aku ngurus aku mata gak ada taji. Malah aku jadi korban. Kamu ini kamu tak? Iya. Menurut dasar apa kamu ini? Lho, anane dasare ngono aku gak trimo. Lah gak terima Ono dadi bayan iki gak iso duwe sifat adil nang penduduk. Nang warga peno iku sing bola-bola peno plokeki kabeh. Aku iki sampe macul sampe bengkong, sampe nruk ekonomi ku lemah gak sampe duwe. Ya salahmu, kan ekonomi lemah, ketika menjalin temen. Kamu ngomong repot,
nek sampean sadar, saiki sampean bali dadi pejabat sing bener. Ya, Ya. aku tak dadi pendapatnya bener. Saiki ngene, Apa? aku sadar masalah apa itu? Nek kena sadar, kena slametono. Aku tak selamatan, tak tanggap truk. Ayo desa lempong iki. Lodrok apa? Wah, lempong Bukit Jaya. Gak boleh tak rasa. Wis aku tak mulai. Aku